Kesel, Mas. Menurutmu ketoke piye? Ketoke kesel. Tak takon lho. Tak pijeti piye, Mas? Tenan apa ora? Tenan ya, Mas. Wes gah, paling-paling yang njaluk upah lho. Ora ya, Mas. Gratis alias free. Tenan. Apa wajah kuwi wajah ngapusi to, Mas? Wes oke. Udah turu ta iki? Nek wis turu mesti ora jagongan to, Pak. Takoni apik-apik kok semaure sengkring. Sengkring. Wis, ndang do turu. Sesuk tangi esuk sekolah. Sampean ora sida sare ngene Bu Siti to, Pak? Ayen sida ning kono. Mestine ya bapak ra ning kene. Bales. Aduh. Bagaimana tidur semalam, Nyenyak? Nyenyak. Piye pijitanku? Penak to, Mas? Penak, Pra. Ning awakku malah tambah loro. Penak kok tambah loro to, Mas? Jane pijetanmu iki nek dirasake. Ning aku tangi turi, lorone pindah nggon. Pindah kon ngendi, Mas? Nur gendeng. Ditakoni kok malah jawab Pak Sengkring. Sengkring. Maksudnya pindahe adoh apa ora ngono lho. Dak, Pra. Cukup 5 langkah dari rumah. Malah nyanyi. Kok iki dina iki rapati jelas to, Mas? Ora jelas ya dikandeli lho. Mak Sengkring meneh. Kok sampeyane ke supra-supranan kok, Mas? Loh, burung tok budal to? Nek wis budal ora ning kene to, Pak. Cakep. Ngenteni sangu mesti. Dadak takon lho. Cakep. Iki apa bar kelebon semut ngangkrang ngono to, Jo? Kendek bengi kok omongan gur sengkrang-sengkring Ndang to, Pak, sangune. Udah mangkat ngono. Nah, ini kan ramak sengkring. Cakep. Loh. Lakumu ngopo kok ngono? Awakku pegel kabeh, Pak. Lah bar ngopo? Gara-gara goyang anti stres jolodot. Oh, sing gerane ngene kae to. Iya. Lah kene bapak wingi praktekke ngono ya ora lara apa-apa. Oh, bapak ngerti. Wi gara-gara lara kabeh mergo kowe entuk saweran ora ajak-ajak bapak. Seneng anak nyimpulke lho. Bungane apa? Mutune lho. Sengkring. Sengkring. Sorry Pak, ora. Alon-alon ngono lho, Mon. Pak, ora ketok. Lawak gede semene ora ketok maksudmu piye? Dalane nikung niku lho, Pak. Sampeyan niku ya get-get yo. Oh, aduh. Sampeyan iki ngopo to, Pak? Ayo keloro, Mon. Ora boyok kaya dolan. Sampeyan kudune ning omah ora keluyuran kaya pitik ae sampeyan. Keluyuran udelmu kuwi, wong kene arep ningis tuku koyok kok. Anu, kula terke kok. Sakake lho. Gah. Motormu cilik. Lingkungan ora penak, mbok goncengke, grunjal kegleblak. Piye? Wah, gempa bumi lho, Pak. Amun kuwi. Anu, Pak, biasane lho, Pak. Nek kena boyok niku. Niku marine kali gamping, Pak. Gamping dipiye iki? Alah, gamping niku to dijur karo banyu panas. Diudak, terus mengke diborehke. Kuwi ning sing lorone apa sekitar? Ya rada tekan dhuwur coba ben mboten jalar to. Kuwi iso mari. Nek marine kirangane sing gendah boyok sampean putih. Mbak, baik is. Mbak, Apa aja? ngerti jolodot ra, Mbak? Ya ngerti no. Jolodot lak kancamu kuwi to. Ya iya lho sapa meneh. Ya ngerti.
Saiki wonge nang ndi, Mbak? Wah, ya ora roh to Jojo. Mbok kira aku mbae. Cakep. Jarene mau ngomong ngerti. Kok saiki ngomong ra weruh. Ya nek jolodot aku ngerti. Ning, nek saiki wonge ning ndi aku ya ora ngerti to, Jo. Maksudku ora ngono, Mbak. Lah piye to? Mula. Iki lho nek takoni sing jelas ngono lho. Sorry, Mbak. Maksud pertanyaanku kuwi, jolodot Mas lewat dene apa durung? Ora ngerti to. Wong aku ora ngematke lho. Wong aku lho lagi sibuk beres-beres. Maksudku, kok menawa sampean ngerti jolodot lewat kene? Ora ngerti ya, Jo. Nggih, pun. Mas, Mbak Iis sih aku sempring. Aku mbiyen yo diajari bayi isop ra. Tapi yang menunggu Mbak Iis kok Apa? boten napa-napa Gusti Ratu. Dot, jolodot. Coba didodoki, Mas. Dot, jolodot. Coba dodokine agak bawah, Mas. Bedane apa dodoki dhuwur karo ngisor? Kan sorone ya padha. Ning dhuwur wis biasa, Mas. Ganti ngisor. Mulai ngandrah omongane. Iki jek esuk lho, Pra. Dot, jolodot. Kancingane, Pra. Suwung, Mas. Nek ra suwung mesti harus dibuka to, Pra. Larap takut nang. Nang apa? Sengkrang, sengkring, terus gak baik untuk kesehatanku. Ngono tak mutung, Pra. Ngelingo nek kowe pas omongane lu sengkring. Aduh. Iis. Aduh. Nggih, Pak. Koyok cabe 5. Oh, nggih sekedap. Gon iki, Pak. Lalu ditanya. Pas nggih, Pak. Ya, Jenengan iki kenging apa to, Pak? koyok loro Iis. Lah ngapa bar angkat-angkat jenengan? Ora, aku ki wingi kae ini kok ke gerakan relaksasine jolodot ki lho. Lah kok malah aduh, koyok kok malah loro. Oh, gerakan relaksasi sing ngeten iki to. Ngeten iki to, Pak. Heeh. Lho nggih iki nggih nyirokke tapi mboten boyoken ngoten niku, Pak. Lah iya to. Padahal awet iki padha-padha lemune ya. Kok malah sing boyoken aku iki lho. Ya ampun jenengan pijetke napa pripun, Pak? Ya wingi bengi ki wis dipijeti Bu RT. Ning aduh. Ora mendo ning malah saya ndadi. Mulai karo tak tempeki koyok cabe iki. Lho, Pak RT. Wah, tewas kebeneran, Pak. Jenengan niku nek ngenten ke acara kolaborasi mbok kula dikabari. Kula tak melu berpartisipasi. Alah, kowe iki pengen berpartisipasi apa pengen disawer? Nggih niku barang to, Pak. Lah wis apa lagianmu? Lah yen pun apal sok meneh nek ngenekke niku kula ya dijak. Ya iya, salio sakar bali. Lho, lah jenengan niku keneng napa to, Pak? Duh, koyokku loro, Kang. Lah keneng napa? Ya gara-gara melu kolaborasi wingi kuwi. Wah, goyangin jenengan kesengkan niku. Kayak pun dipijeti dereng. Ndingi bengis dipijeti Bu RT. Ning ora mendo malah saya ndadi. Mulane iki arep tak templeki koyok. Koyok napa niku? Koyok pedas cabe iki lho. Sesek pikir gak usah ra kuat tenan iki. Pak, niku to saene ditambani kalih minyak klopo.
Lah nek iki rada logis iki. Wis dikapake minyak klopo nih. Nggih minyak klapa niku di blonyohke tenggen boyoke sing lara niku no. Oh, tinggung kurut ya. Ya. Iki genah mari ya Kang Nggih nek. dereng karuan to, Pak. Sing genah niku mengke dadine gilap tur kewempling. Jane sing dirasake piye to, Pak? Wae loro jarem kabeh ngono to. Wis kirane ra kuat iki mbok yo dipresake wae opo piye ngono lho, Pak. Lho, sok menehi nek arep ngopo-ngopo. Iki dipikir sik. Mau petong. Nek ra nganggo petong iki ya wis ngene iki akibate. Enak ra? Sing ngrasake lak yo sampean dhewe to. Dudu aku, dudu wong liya. Yo to? Sampeyan iki piye to kene iki sing ngomong tenanan kok malah mung gedak-gedek wae. Jane dirungokke ra sih? Awake dhewe pokoke kudu gawe perhitungan yang jelodot, Pra. Sampean dewe wae Mas. Aku kan nggak punya masalah. Aku nggak melak-melak loh. Iya, Ting. Kan kowe ora melu goyang kok ya. Ora Mas. Aku kan vokalis. Pokoke kowe tetep melu golek jelodot lho, Pra. Iya Mas. Tapi aku nggak melak-melak loh. Beres lho. Lah mau ning sekolah apa ora ketemu Mas? Daerah mlebu sekolah kok. Wah jelas. Jelas apa? Jelas wonge wedi karo sampeyan. Wedi mbok kiri. Aduh. Loh, oh Mas. Aku ora kabeh, Cok. Bar goyang karo kalian iki lho. Ketoke gara-gara jelodot tok. Ternyata korbane ora mau sampeyan Mas. Kowe barang to, Cok? Iya, Mas. Awake dhewe iki padha-padha dadi korbane jelodot. Wong ning ndi, Cok? Aku karo Supra lagi golek jelodot, Mas. Soale mau dek ora mlebu sekolah. Wis yo, golek bareng. Awake dhewe kudu gawe perhitungan. Tujuh. Wah, mantap Ki. Mission started. Here we go. Hele, dari sini. Pripun, Pak? Kowe do ngerti jelodot apa ora? Mboten nih, Pak. Niki kula bertiga nggih nembe golek jelodot tok. Bar konser kok blas orang ngerti klebate ya aku. Oh, enggak mboten mlebu sekolah, Pak. Sik. Kalian golek jelodot itu dalam rangka apa? Lajeng damel perhitungan. Perhitungan. Nggih, Pak. Pas nerokke gerakan relaksasi pengin kok lho. Wah, awak kula dadi lara kabeh. Kula nggih, Pak. Berarti cocok. Awake dhewe duwe tujuan yang sama. Mulai detik ini aku gabung karo kalian dalam visi dan misi mencari jelodot. Kita harus bisa membuat perhitungan. Wah, kita gayeng iki. Kita harus satukan tekad untuk menjalani visi dan misi ini. Ayo, Pra. Aku kan nggak punya masalah. Ya nggak melok-melok no. Oh, alah, ora mlebu sekolah boyokmu lara to. Aku nggak melok-melok. Asoy.
Iya Mon, penak toh? Dan iki sing jenenge gerakan relaksasi yang ini iki. Otakmu ya. Is, kene is, gabung sisan kene is.